Panggil tak wae surprise. Tas iki blu kutuk. Kok iki lho Bu Kritik kok iso. Ya kan yo aku yo besok yo blu kutuk aja yo. Yo Turunan nyambit. Kalau aku nafas, Itu saya. kalau kamu nggak ridho, aku nggak nafas. Loh alah mati yo. oh dah Dur, Oh Rido tak kancani. cangkem iki lho. Iki Masakane dhewe-dhewe kok. Aku lek turu tak wis sampe turu kudu ngancam. wah kanto. Modele digandeng langsung. Dhuwure kok yo padha. Oh, mencak barang. Telan ditelan. Apa Mas kuwi? Paku payung. buah mimi lan mintuno. Nah, Pak. Ini kolornya bedot gitu. Kowe mripatmu yo ki. Lah sing gini kono sing agresif. Tote kepuke tote ayo kencaman jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng mulak aja baten Yen dikongkon iya sing teman. Oh langsung tak duetke wae, keren. Jadi kalau gak loro. Oke no niki. Oh karo Mbak No. Kula tak milih sinden sing rada penyakitan. Lah mek mau kemulan terus kok Mas. jane sinden kok arep antri Kok syukur. kono ya angin ngebes ra umum kok iso. Kene rek ayo rek aku mati nek sujungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek tenalan kayu. Yo, kuwi apa to kuwi kok iso? Kae lho bagianmu kae lho. Tunas tebu lho. Ngono diopeni. Gak karo gitu. Ora, iki sing kene ya kene, wis kalah dhisik kok iso. Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Loh, kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kowe padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Nek ndak dulu. Gendang, belum ora? Iki galak ijo. Pertama galak ning matnoku saya suwi Nyokot. Kata iki kowe. ora ngerti kok kowe mang. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Nggih, leres. Serasi. Anu ya Serasi selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awake duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. Nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetep gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alam ya nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Oh, gunung-gunung. Kene jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rada beda. Ade sampean anak jenenge Sapa? Lahar Gunung Merapi. Anak nunggu terus ngelarek. Emosi terus ya Pak. Ngono ya nduk ya. Iya, ngono ya. Mas. Tenape ngono. Cak ayo deh. Saya guru kamu ki jane sehat kok kena anu iki bojoku lho ya. Iki bojoku ndek ngene saya bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio maca. Nggih, Terus nggih. nek trio libel. Nggih. Terus nek penyanyi. Dua serigala. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak kayak nek grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Tadi kencing manis. kowe langsung ngono iki lho. Anu, pangapunten Mas Ah, Kang. piye. Mawi panjenengan pirsani kados pundi? Ah. Dedeg piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya Serasi kaya Kamajaya karo Kamorate. Alhamdulillah. Pakai Dewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumarate sok nek kagungan putra dijenengne sapa nduk sing wayang kira-kira duwe kawibawan duwe kaningratan nduk sapa nduk coba kowe ngomong coba.
Abimanyu. Abimanyu. Oh, Abimanyu. Anakmu sebenarnya celok lu sini wayang lu sapa? Sapa? Sini wayang lu sapa? Apa ya, Mas? Sing rodok sing apik lah sing gagah. Dadi ngene yo Anoman lu biar Anoman. Kaya Pak Aneh kok. Lah, yo mirip anake. Yo mirip toh. Bener. Anoman kok kaya sampeyan tukang mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Ora apa-apa lah. Coba ndok anu tak kepengin ngepenake nggon murung-rung piye coba. Rung. Tembang. Bojo kula sumeh lho Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu Iya. Lek sumahe kalah karo bojoku iki lho. Bojoku iki ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok dengenane. Langsane kok iso. Malah Coba. penak. Belang. Apa-apa kan masih mending bawa. Bocah. Ning aku ya kena. Ya ning taman ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kena. Apa toh? Ayo nih sampe maju. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya. Viva. Sayang kamu. Pamintaku Sing lanang ya gede dhuwur lenjer kuning. Weh. Sing wedok ya ngono. Kowe rene. Badanmu aku. Iya. Nah, Nimasida asik. dan luar biasa. Komajaya, Komorate. Nggih. Komajaya, Komodo. Jadi Awakmu komodo tadi banyak sampean kok lagi gampang melek tenan. Iki angger turu ngono. Atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise ki apa le? Aku Dikei surprise. Kene Surprise ki apa le? tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura asli. dari Singapura. Iya no, iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, merek. Sok nek awake dhewe lelungan gawe ki wae. Oh, mereknya cantik sih. Sampean ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Ini mereknya Ende Sedotan. Bagus. Ora Harganya berapa itu? Ada didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. lah nek iki kulit asli to, Mas. Loh, iki Iki kulit asli. bisa gadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki lek pengen asli, Lara. lek pengen asli iki iso ben kulite iki tak klontok. wah kaya joro sandong. Terus terjadi terus. Balik nang kene banyak, Pak. Ini tak ketak. Ade. Pangune apa? AM gue AM. Nanti masukin udah pengen nek. Padangi Apa toh? sini kamu. Pengen sarino. Kesannya gue kayak nafsu banget karo aku tuh, Mas. Ya nafsu dong aku habis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengan. Apa ki sore Mas? Sore diombe jengat. Enggak dengar. Jengat artine jengat tresno nih. Oh, pelmu enek pira, Mas? Pelku loro. Lek ngombe. Loro awan loro loro deh. Wah, Pak Kritik. Badhe tindak pundi Pak Kritik? Masyaallah Pak Kangkon. Menika saripit kali keng Oh, garwa. kali sinten? Bu Kliti. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Kalau Pak Angkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Angkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Tadi teng pasar. Oh, kali sinten? Kalian itu kali bulu kuduk. Kok iki lho Bu Kliti kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya bulu kuduk aja ya. Yo.
turunan nyambit. Sok kaya entuk aku Aku ngelek-ngelek. Sok belum foto. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe cah iki. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo oleh kanthi omak jotos nang kok. Irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis iki jane wong mau unta. Ora iso mawon. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita kok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kowe kono geni kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Dah. Untukmu mbok kawat berang to? Lho. Yo ben modern. Cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau sambar gledek. Lah kan ben modern. Tajak becek ngangkangku mah kewer-kewer. Kaya kebonan. Tembang nek akhir Rodok ben ganti kono. Oh, ambil ngrone sarang. Ada porone to? Oh, sing lanang kasare. Sing lanang kasare kaya ngono. Ya ampun, ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Wah, Mas. ora kaya iki yo, Ngene Nduk. iki malah harapannya penak kasar-kasar. Maksudnya anu apane? Sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku bete loh sayang. Lah kok mburi kok tumpeng. Iso ndi iso blenek ngono lho. Tumpang metune Tumpeng lempeng. lho. Wong ngene kaya berkat. Sayang kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho nggak kalau aku nyanyi? Loh, yo Rido. Kok sampe wedok jenenge Rido? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Kamu ridho nggak kalau aku nafas? Rido sayang. Kalau kamu nggak ridho, aku nggak nafas. Loh, alah, mati yo. Oh, sing lanang dapat geli. Wis lanang sayang. Kudune ngene. Caca, kamu kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. Hani. Ayah. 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 Nah. Ayah ridho nggak kalau aku tidur? Oh, Rido tak kancani. Cangkem iki lho. Iki Asane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu tak wis sampe turu kudu kancang. Aku takut. Kudu kancang. ya gitu. Ayah. Dalam Ayah ridho nggak kalau aku napas? kalau kamu napas ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus? Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem Pak. Nyapa kok iso? Tak lain apa buatan. Kutumu masakan. Ora tau sikatan iki kok. Ya, jajal banget. Salinu. Ya. Engsa Rina lan ngene Aku yen krungu suaramu iku. sayang. Sampeyan kudu-kudu Piye sayang? kudu Apa sayang? kudu tak pegat. Ojo, apa aku soalnya Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awak dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngapa sayang? Urung rabi to. Dik, Kok aku sebut konak-konak kayak biyen. Aku. Kuwi ngono cara nyambut gawe training. Mosok training nganti 5 tahun sayang. Lah aku urung ngrasake. Urung temu-temu. Hani, dalam aku kok pengen sesuatu yang harum ya. piye? Pengen sesuatu yang Loh, harum. aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa? Pengen Sesuatu yang harum. Oh, deh, tak pundutne to, harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah. Mesti lagi. Mangan dulu parfum kok Paris. Harum ora? Harum pol. Larang ini mesti. Dari satu sih ya Hani. Paris Satu sih kok. Tunggu ning Shopee. Sopi satu. Bisa KW 30 KW. Pengen harum. Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang.
Tangan situ ya. Wis tuwa iki gak apa masalah. Terus nopo jare? Kok sio-sio? Ayo. Tak ngandake pacarku lho kowe. Pacar nunggu. Aku pindah iki wae aku kok karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan. Wis Hei. selingkuh. Tak Bojomu omong selingkuh. aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo ning ganteng iki timbang iki. Wis. Kene Yanto. Wah, kanto. Wah, modelnya digandeng langsung. Dhuwure kok ya padha. Ya mencak barang kowe. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayarin. Ngomong sarang ya. Sange yo. Tangane iki. Sange yo. Ora iso ngene wong bisnis jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu ya toh. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku bar anu tak sama kamu lagi. Iya. Terus nondo. Ingsan Sarinda. Wis mau. Sawung ini wis po urung. Wis kok. Oh, wis to. Datang Gimana sih kita. Hani? datang kenggang sarambut hulas Lamun. lah iya takon nyawang Ada nyidang sari. nyawang aku takon welas sithik lho Oh iya. lamun adoh caketing ati Mas, aku iki dadi bojomu aku tumbas ke omah lho Mas, kono gelang kono kalem iki lho aku Kalau gak kau pakai omah loro belum nggoni sampean. gelem Omah dolan rumah jangkrik. Kalung. kalem. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit dulu. Wongkong ora ada apa. Aku jalan pegat lho. Ora iso lho rabi ngengkak kabur iki. Tapi rasanya koyo wis Kakang. wah Rasanya koyo wis mbok ngono apa? ki saru opo iya yayi opo iya yayi Aku sujud jijik. kowe iki ngono ya aku ngladeni kok iso Saya digundul. Iya bar nyeluk kakang kok nyeluk biung ban. ya Aduh segonya metu. Lawannya endek. Bisa digelendang ya. Yen cedak tansah ngulaan. Ari penyanyi rock. Sida. Oh. Asik tuh. Maaf sayang, aku tuh lagi film ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Angat. Apa ini? Angat. Dilet, langsung ditelan. apa mas kuwi Paku payung. Buah kentok. Kayak nanti kayak ekspres ya. Hani aku kedinginan. aduh matre iki ya nek kuwi wis teruntal-teruntul ae Ini tak Kowe iki aja bae to, Fal bojoku pengen melu kowe lho. Aja. ngene Lah kan pengen dipeluk to, kan aku kadang. wis cukup tak santing ini wae Waduh. terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti Waduh. Sayang. Alah. Sengane kok iri. mulai sayang oleh tak biar botol gudulmu. Nah, ini udah tua ya koyak kan. Aku kedinginan. Api-api ya. Abi. Pindo mimi. Ayo Pak. Do mimi lan mintuno. Kenapa? Ayo. Ayo bareng Nimas anak tepi wajib ya
Sito Sito asik Sito asik Mas Ako, salam. bawane ngantel niki nanti lagunya roman Ah, tetep digawe rancak dalu niki. apa lagune, Jo? Neno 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 no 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 ne. Asik. Ya, ini. Wah, iki Yuk, kan. yo. Oh, teklek bisa mau kalian tapi. Oke, oke. Oh. Aku yang ngajar Jalan. Ya, yo. Di jalan itu. Ya. Apa kan dulu ya? Teklek semua kalian ya. Ada baru, ada baru. Oh, janda baru. Halo. Ya muga-muga ning kembang tol jangan di. Otak. Jadi janda. Halo. Yo. Yo, coba kayak Pak. Yo. Ada depan. Duh, Mas, dedet jengkleng no. Ini orang tahu pakai dia Iki bengi iki aku tambah kangen lho karo jenengan. Kok nganti dhewe-dhewe nyele iki lho. Kok iso? Awas, ada dekan. Ayo. Deg-degan dek. Oh, awas. Kalah lho, kok ngadep rene lho kok iso. Iki nek tak jeneng asam urat to iki. Orang-orang ini itu iso ora Kowe iki yo madhep lho. Ayo, dedet. Tadi, Yo Sithik ning memuaskan lho ada dekat sedekat analikane aku krungu kabare ora ngono aku ra ngekewo apa bener seliramu wis kepisah. Kowe tak ping telu ngono kuwi ya Mas Oke, oke. Coba Mas. Tatapan Mas Sing wedok kok ora agresif blas. Anak iki. Kayaknya apa? Sing diglen kene kolore bedot iki. Kowe iki mripatmu yo ki. Lah sing diglen kene kono sing agresif. Ora ngerti wong tua ki ya ngono kuwi ngono. Oke. Siap-siap pamit. Ayo ke ndak apa. Bingung hatiku. Mas, tuku selendang biru. Ojo
deg-degan hatiku deg-degan nalikane aku krungu kabare ora ono aku ra ngekeno apa bener siram wis kok bisa yo ayo ya mas bunga iki waduh siap iki yo gelem mencolot ta ya dalam iya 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 kayak goyang apa ya bisa gadul. iki goyangane kaya mentok kape nelek Tapi kan iso goyang. iya ya lho kudune tratapan mas kono ki dedet awakmu terus wek ngono. mah Iya. mah Lah ngopo? dadi bebek bahaya Lho, sing wedok ki bar tratapan mas kendangin dedet terus sing wedok ngene wek terus kowe sing lanang wek terus akhirnya wek mundur terus kewer ngono. Aku berarti dari belakang. Nah, ngono. Wek. Ayo tratapan. Kok nek nelek piye? kalau tinggal dhewe Timbangan. Ya ngono kuwi saya sekata to kok. Ayo. Ayo ya. Tratapan mas. Ayo ndak. pakai wong Aku sing ngene iki lho. ya kalau pakai wong nyapa to anu nek tempatmu dulu Apa nek sebut-sebutan ngono? budulmu gatel kabeh metu Orang temu lagi deh. Senajan anyar, sing tetep setia. Kades Wirojo Bogor. Ya tote ketune. wis patuk akeh kene kang opo Setune maleme kowe wong ayu jok gawe keloariku kini tak derek